Saliwong atiku kayung yun solamu saya nambahi wangun kasarayong lancar kuning ora mokal atiku dadi kopi sedih aku wis trimo Jos Saliwang tresnaku ora bisa lali ye sing manis ana kene ya ye awas itu ke Pak Suwiji jos nimet jengga sao turi kelor wana dituturi ora usah nganggo gong turi kelor wana dituturi ora kena pitik ulune walik digawe becik ora dititik semangka rasane legi tata krama ora ngerti kasusilan dianggep wis barang basi aduh Gusti mbok yo eling pring pesti nandur bakal ngunduh yang utang kudu nyauri ngombe wedang gulane batu padha kadang ayo bersatu esuk-esuk mangan sukun nganti besok tetep rukun wis ora usah nganggo gong Mas mikir setunggal damel cucuk maksudnya mik saya oleh anu nyantol sing sabar Pak piye kono tibake kulone gamelan beneran nyandung apa piye Adalang pripun kula metu wong edok-edok yuh madhep rene kabeh lho niku jenengan kudu tanggap pripun tegese nek priyantun putri-putri nyawang jenengan ki jenengan aja usah GR lah terus lah ya takonono kok nyawang aku kare kena ngopo ngono takonono kula ngerti jawabane piye nek apa ta wong wedok iki madhep rene lah jawabane piye soale kursine madhep rene. Oh ya pinter rumangsaku dan orang madhep jenengan ya malah ora prayoga ya Mas ya nggih pariane jenengan wau pripun napa ta parian kok parian sing endi aku lali sing mang gak oleh nganggo gong oh alah mengko nggih ngombe wedang gulane batu kadung tantang ora metu wong kebelet dungising oh alah rumangsaku kok mulane ngati-ngati lho mulane salah tanggap salah profesi ya tuku piye Mas ngombe wedang gulane batu kadung metantang ora metu waru-waru doyong neng pinggir kali ayu denok deblong sapa sing duweni sing duweni pring cagak radio nek gak jangking kurang jero apa kuwi
Wong macul. Engko dikira. Oh iya. Ora Enek neh parian sing gelakno wong. napa Mas? Jarine niku Piye? unene parian ngeten. Heeh. Nek gak miring ora mlebu niku nggih wonten. Piye Mas Jajal diaturke? Pring kuning nang isor tebu. Nek gak miring ora gelem mlebu. Apa kuwi? Wong benekno benik. Oh, tenan niku ngati-ngati lho Mas ya. Tenan. Ini menapa niku kata sange niki pun ana gudangipun priyantun seni. Ah, teng mriki niki bateh danten. Wah, tenan ditenggani Mas Seger. Ditenggani niku Mas Seger. Pundi? Lah nika tukang son. Alhamdulillah dipun tenggani. Oh, wiraswara sing kondang. tenan. Wah, Mas Seger wiraswara saurung enek donya Oh, wis nggih. wiraswara. Suarane apik, priyantone bagus. Priyantone bagus. Niki ning kebak kudu kebak Nggih. pengati-ngati Mas. Ngapunten Pak Dalang. Heeh. Kula jog mang merongos kok dereng uluk salam. Oh, panjenipun kudune ngono. Jawab salam buwanter kula dongaaken sing rawuh teng mriki sing nandur brambang muga-muga sok ben payu larang. Amin. Sing gak jawab salam sing nandur brambang muga-muga diterak moler. Oh, ya. Lho, piye? lah pripun kok kula dongakno ape lho Pak Dalang? Oh, iya, iya, dijawab lho. Panjenipun ngaten Mas, Mas Kicu. Salam niku wonten hukumipun. Salam hukume wonten. Heeh. Sing ngaturake hukume Sing ngaturaken sunnah. ingkang mangsuli hukumipun Wajib. pinter jenengan kaya wetonan pondok rumangsa. Pripun to Mas nek kula masalah pondokan niku pondok pundi-pundi. Sampun ngertos nggih? Lho pripun? Pundi kemawon? Pondok Tebu Ireng Jombang? nggih kula nggih pun kleboni. Oh, Tebu Ireng Jombang sampun midoni. Pundi malih? Gontor Ponorogo? pun kula leboni. Pundi malih? Pondok sing tenggene Anwar Said Oh, niku saya Bojonegoro isi setan. nggih kula leboni. Lho, Tuban, langitan Tuban. sampun kula leboni. Jenengan estu. Dan orane sing cocok, Mas. Orane cocok. Rumangsaku ora jenengan ngono ki ngaji ngono. Sapa sing muni? Golek colongan sandal angele jabang bayi kok nek Alah, ngono. badhok embloh. Rumangsaku ning ngono ki ora ngaji lah kemteng. Aslinipun kula nggih weton pondok Pak Dalang. Jenengan niku? Nggih. Pondok umpamane lho kuwi. Heeh, pondok Jombang pun ngertos nggih. Alah kurang dhuwur. Kurang napa? Kurang dhuwur. Gontor. Kurang dhuwur malih. Pasuruan. Alah apa? Banyuwangi. Alah. Gone Mbah Kolil Madura. Alah Mbah Kolil apa? Lho kok kabeh ala-ala ki piye? Pondok Bersalin, Mas. Tukang ngencengi wong lain. Oh, alah. Lah kok mikir. Nggih ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten ingkang teng mriku. Heeh. Kalau melihat rai saya tidak kelihatan ya? Cungunguk. Ya. Heeh. Oh. Ya iki lho. Rumangsaku di napane diaturke mriko ya Mas. Sake. Nggih niki wong delok sakmene mbane gayane wong warna-warna lho Pak Dalang. Oh nggih, Enek sing mesem guyu. Enek sing nyele sitok. Napa? Lah tini aja nggo uang sing mbok susah napa to, Nduk? Sinten Mas? Tini. Jenengan kok nggih Ngerti aku aja nggo uang ini sajake mikir. Napa? Mikire ngeten. Mikire pripun? Ora perkara kicu kok ganteng. Wah. Ora kuwi. Tapi Mikire ya, ngene. Heeh. Biangeten no. Golek cicilan BRI lho. Direwangi kaya ngono. Nggih. Niki anu Pak Dalang. Pripun? Niki teng dalemipun sinten? Bapak Suwiji dalasan Ibu Ngasri. Teng dalemipun Bapak Suwiji. Ibu Ngasri sik tak deloke catetane kok nek kleru. Ki takono. Ngapunten Pak Dalang. Nggih. Jenengan nek tanggapan teng niki to? Nggih. Napa nek tanggapan niki mboten teng daleme Pak Suwiji? Lho, kok Mboten teng daleme Bu Sumisri. lho. Lah piye iki? Sampai nek tanggapan nang ngisor terop. Wah, lah aku mikir ki. Lah nek kula Terlalu niki serius. tanggapan
tenggene Pak Suwiji soalnya kalau wau liwat mriku pun dandan bolak-balik. Oh ngono ya. Nggih Pak nggih. Nggih Pak Suci nggih. Mas piye? Pak Suci. Alhamdulillah Pak Dalang. Ya Allah. Aku nek nyawang Pak Suwiji karo buke ya kemari aku. Eling jaman biyen Mas ya. Eling jaman biyen buke didandani Pak Suwiji mesem. Lah yo ngantene laku temek-temek piyantunipun kan gandeng. Nggih. Ngeten niku kok ya klesak-klesik karo. Pripun klesak-klesik Nek nyeluk ya gaya. Pripun? Nyi. Apa to Pak? Aku ndak eling jaman riyen. Anu sing kula guyokno napa malih? Teng jero mriki. Heeh nggih. Pak Suwiji niku muni, "Mbok engko anu riasane aja dibusak yayu nek ngono kuwi." Ayo niku papuntenipun nyonto sing kados ngaten Mas. Nggih. Ya suwa tambah napa niku tuwa nggih. katersenan luwih dene. Kempraken. Lah ngoten. Semanten ugi kula namung saged ndongaaken manten kekalih. Mas lungguh nganten kaya nang warung kopi ya apik. Malah lungguh nganten yo deng mepet. Nah, dengkul ketemu dengkul mepet. Oke. Ngajak gelut ngantene iki. Ayo Jan, lha mantene tanah yo pemain voli dari pemukul yang ngono kuwi. Pripun? Jan katon serasi. Serasi. Sing lanang ganteng, sing wedok wayu. Sing kakung kados Aldebara. Sing wedok Andin. Sing lanang kados Aldebaren. Kok Baren? Lah nggih to. Nggih tenggene niku to. Teng SCTV niku. Lah nggih Aldebaren. Guyon ya Mas. Nggih kados pemain sinetron. Kanjenengan kaya niku napa niku bintang Malawapati. Bintang Malawapati sinten? Patih Batik Madrim. Piye? Salah. Lah kok salah? Kok Batik Madrim ngene? Derene anake Jaimin. Lho piye? Om Kicuk kaya segawon lanang. Sing japane au. Wah, persis. Ana wong diwandan kaya katene jere kaya segawon lanang. Aku ra segawon lanang ya Le. Lah napa Om Kire aku. Gregeten malah plasno pisan. Niki Pak Dalang kene Nduk. Nggih, Niki Manggala cacahipun wonten sekawan. Dumas wonten sekawan. Patih kok patih niki patah wonten kalih. 8 tambah loro 10 ya Mas. Nelok bayarane 100 ping 10 ping 10 sak juta. Iya. Biaya tapi enek syarate lho. Oh iya panjenipun entuk opah niku kudu enek syarate. Enek syarate joget. Oh ngono. Nek gak joget 100 gak dibayari sampean tombok 50-an. Jajal piye? Oleh gak joget ora apa-apa, tapi bayar ning aku 50-an. Oh ngono. Berarti 100 dilongi 150. malah tombok. Aku tak kenalan Pak Dalang. Nggih, monggo. Iya pipine kaya bakpo. Dipakani apa kok lemene kaya ngene Pak ginu-ginu. Ginu-ginu dhewe. Tak itu anake sapa iki? Anake sapa Nduk? Namine sinten? Namanya siapa? Jenenge apik. Sinten? Wedang. Kok wedang piye? Tak tekoni sampean gak percaya. Namanya siapa? Rita. Sinten? Wedang. Kupingmu budek. Sik to. Sing jelas. Aku direne kupingku budek. Jenengmu sapa? Vita. Oh alah, Pita ngono kok wedang piye. Aku yo melok budek, aku yo gak krungu. Lah kandhane. Pita, rumahnya mana? Ubalan. Oh, Ubalan. Sajake gila karo aku. Aja meneh kowe Nduk, anakku lho. Ndek anake lho gila karo aku, ponakanku bar selapan tak liling. Cilubang, step langsung. Aduh Mas, nggih niku miki dugi niku mboten niku mungkin nek. Oke. Iya. Pripun Mas? Iki malah ayu adalah. Ayu. Ora mau wong atas angin. Namanya siapa, Dik? Jelita. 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 Jumbo kali Pak Suryanipun Mas. Heeh. Pak Suryane cantik. Cantik namanya Jelita. Jelita. Anake sapa, Nduk? Kartini. Sapa to? Kartini. Katini. Katini. Anu apane nggone
Pak Suwiji. Pak John. Pak John, apa nih? Anak. Wah. Kowe anake John. Anake John. Nggih. Lho, sik to. Anake Kartini apa Pak John? Kartini. Lho. Sik anake Kartini. Sampean karo ngene Pak John, nggo sing ndine. Kali ngene Pak John. Nggih. Nggih piye? Karo ngene Pak John kok nggih. Anake Kartini. Anak Kartini, Bu Kartini. Bu Kartini Ya, nggih. ngono. Bapake Jon. John. Heeh. Berarti anake John. Nggih. Anake John apa anake Kartini? Kartini. Kartini Lah pinter jarene kok. Iya bingung aku. Bocah pinter kok. Mbok wolak-walik ya moh. Joget ya sayang ya. Nggih. Nggih. Jaluk lagu apa? Apa lagune? Sesuai dengan ini. Gamelan, nggih. Gamelan. Gamelan. Ini kan masih kecil padahal. Nggih. Sesuai dengan lagu anak-anak. Oh, lagu kita anak-anak. tampilkan album dari religi dari wali yang terbaru. Oh, Bintang Kecil. bintang kecil sip. Cocok. Nyapa lagune wali sing terbaru Bintang Kecil. Bintang kecil Gelem apa piye? lho? Ora trimo kowe. Lah samtine wani karo kowe deni apaku lah. Ndak ngono ae mbok seneni. Ya. Tipung. Asik. Ayo joget yuk. Bintang kecil di langit yang tinggi. Ayo joget yuk. Amat banyak Woyo jas. Aku ingin. Hop hop hop. Piye Mas? Kok gak gelem joget diri joget. Lagune kurang penak. Oh gak, Mboten purun joget. Mboten ya wis mulai. Alon-alon. Nek cah cilik ora tak paksa. Ora apa-apa. Ayo mantuk, ayo jalan. Alon-alon. Pintunya di bawah, ya. Bawah. Iki yungmu iki. Duh. Tuh. Duh. Ya lah. Rada gede. Lah kok setengah. Pripun Mas? Go genep. Orang genep ya? Lah separo. Ki wis kabeh le. Kabeh melok iki wis. Komplit iki. Sampun Sampun. Pun. Sampun, alhamdulillah. Tak sawang-sawang kaya Pak Imin betul. Bagus ya Mas ya. Tenan bagus. Namanya siapa Mas? Gak duwe. Loh. Lah, aku ngerti jenengmu Firman Paimin Putra. Ala Firman. Firman anaknya Paimin. Cak lanang. Kelas berapa le? Kelas 6. Kelas 6. Tak dongakno sok ben dadi wong sing pinter dadi pegawai purun. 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 Enek Syaratnya enek. kudu ngerti tambah-tambahan. Tambah-tambahan. Soalnya cah sekolah loh Mas ya. Yo. Tambah-tambahan kuwi mbur cuma teko telu. Teko telu. Iso. Bisa, tapi pinter kok. Ingeti tanganku. Tangane Mas Kicu ngeti dipun bersani. Ingeti tanganku aja raiku. Tangan. Ya. Siji tambah siji. Ingeti raiku lho tak iki. Tangane. 1 tambah 1. Ngingeti iki lho aja ngingeti raiku. Megak. Nginget tangan Syaratnya Mas. pegawe wi ngono Ngeti driji. Siji tambah siji. Siji tambah siji. Loro tambah siji. Mikir. Balenan. 1 tambah 1. 2 tambah 1. 3 kurang 1. Mas, kuwi ora kok mikir. Lah pripun? Loading. Iki orang tentu iso Ya. Namanya siapa Dik? Sylvia. Jenenge apa Mas? Era 2000-an. Napa jenenge? Sylvia. Alah kupinge bosok. Piye takon neh. Gajal takoni neh. Oh jenenge Sylvia sapa? Lah sapa nek jenengan? Namanya siapa? Sylvia. Loh, sama. Sinten? Sylvia. Oh, ronda ditasdidke ya Mas ya. Wong kaya nek nyuruh nek Sylvia. Ronda nyuruh kok ya. Sylvia. Heeh. Via. Rumahnya mana? Randu itu. Oh. Kono kae Mas ya. Tenan elok sak. Omahe pundi? Randu 7. Jenengane dalang gak iso basa. Lho pripun?
setunggal, siji bahasane. Siji setunggal. Setunggal. Heeh. Loro, Kalih, telu, tiga, papat, sekawan, lima, gangsal, enam, nggih 6. pitu. Dan jenengan napa? Ah, salah berarti. Lah napa? Randu pitu punika wonten bahasanipun. Bahasane pripun, Mas? Randu gangsal punjul kalih. Tambah kalih. Nggih, oh, randu pitu niku basane niku. Oh, bathok petek. Petek dhewe. Kelas berapa sayang? 8. 8. Yo, Piye, Mas? kesel bocah iki, Pak. Oh, kok iso kesel? Yo, lah bocah sakmene lho. Heeh. Sekolahane 8 kok terus jam 7 mlebu. Jam 7 Ning mlebu. Kelas 1. Kok terus bayo sedina sekolah terus nduk. Sekolahane 8 mbok lebone kabeh. Sitok aku wis katok lho. Sekolahan 8. Kowe piye maksudnya piye to kok sekolahan 8 niku? Jenengan iki ya telat mikir. Kelas pinten? Malah gebres. Kelas pinten sayang? Kelas 8. 8. Nah, nggih to, kelas 8. Era sakniki ngoten niku. Ayo, Cuk. Cita-cita mau jadi apa? Ayo matur. Matur. Cita-cita sing apik, Nduk. Ben disekseni wong akeh. Lah ngono dipendungakno. Didongakno wong sakmene mbane. Heeh. Cita-cita sing apik. Cita-cita sing dhuwur, sing apik. Miki dibenedaken, Mas. Cita-cita mau jadi apa? Lho. Pripun, Mas? Jadi ibu rumah tangga. Oh. Ayo mesti nek kuwi kaya Tak dongakno sumben dadi bedan. bedan, kesehatan. Purun. Bedan ya kudu pinter itu. Pinter. Piye? Heeh. Syaratnya kaya iki mau. Syaratnya padha. Teko telu tok. Ada telu tok. Tanganku. Ngerti tangane Kang Cuk? 1 tambah 1. 2. 2. 2 tambah 3. 3 kurang 1. Pripun, Mas? 3 kurangi 1 kok 1 Pak Dalang. Lah jenengan Waduh, capek deh. Capek. Ih, 3 kurangi 1 itu 2. Ya apa sih? Ih, wegah aku. Piye to ki? Ongel. Piye, Mas? Iya. Kok bagus sih, Mas, Mas? Dan cocok nih. Cek sembodo. Nggih. Namanya siapa, Mas? Gak duwe. Jenengmu Farel Sutrisno kok. Iki jenenge Farel. Oh, Farel Sutresno. Anake Sutris. Oh, Farel. Etan ki lho, Mas. Lho jeneng apal nggih? Lah. Tak kene iki lho tak mulai pecitet cilik lah kowe hafal. Oh, elok sangat. Bateh lho kok. Bateh. Mas Farel, kelas berapa? Kelas 1. SD. SMP. SMP tak kira SD ngedeni wong. Gurune yo ruwet. Cita-cita mau jadi apa, Mas? Bangkel. Lho. Cita-cita sing anu, Mas, sing apik, Mas? Bangkel ku ya apik ning Mosok cita-cita bangkel. ora ya polisi ngono, Mas. Bangkel apa, Le? Bangkel Gambang. Apa, Bang? Apa kuwi jenenge? Bangkel apa? Bangkel jagung. Bangkel jagung. Jagung anu Gambang to, Le? Gambang iki yo sondo amblek neh. Wis ning jagungan wae. Rene Mas maju. Farel Sutresno. Iya. Nonong sing nono Dudu bathuke terus apane nonong sing nonong sapa jenenge nononge Marayayu ayu dhewe. Piye, Mas? aku nek nyawang buta sampe niki Nggih. tak semengit Heeh. terus eling wedhus Kuwi wedhus apa kuwi kaya ngono kuwi? wedhus payah udan-udan. Namanya siapa, Dik? Vika. Neng HP lho. Sae. Simple. Setrika. Kok setrika? Ya piye sampean iku kupinge yo. Loh, baleni neh. Namanya siapa? Vika. Vika ngono setrika to. Loh, lah mana jenengan malah Tak omongi setrika. Vika jenenge. Oh, ngono Vika ya. rumahnya mana? Nek digo keong. Ki. Nah, yo. Kene tegong bagong. Awake bentot. Antur rene lah ngono ben ketok raimu ben ngeti kono. Rene. Namanya siapa?
siapa Mas? Gendakmu piye? Kowe alun-alun men. Namanya siapa? Manusia. Manusia. Nduk, tak tekon ya. Heeh. Bocah lanang. Heeh. Nek ditekoni isinan, Kuwi jenenge lanang apa banci? Jawab dengan jujur. Banci. lah dalah krungu dhewe to. Kowe lanang apa banci? Banci. Ya Allah, maju. Ya Allah, temune kowe to ndek bengi lak gak oleh duit. Gremes-gremes ya ampun. Nek banci kok sakmene gedene wong sing arep mangan bener. Iya. Awake lah ketok seger. Iki to mau cara dadi banci. Heeh. Mangkale nang ril bengkong. Pripun? Nang ril bengkong. Niku? Munggo banci lagi tapi lanang. Oh. Namanya siapa le? Jawab dengan jujur. Jujur. Iki enek denane manggolo tak tekoni to. Sapa le jenengmu gak ngaku teko omah mencret 7 dina 7 bengi lho. Jale ngono kuwi, milih jujur apa milih ora? Tenan. Mencret lho. Jujur napa mboten? Jujur. Namanya siapa? Alfian. Wedi mencret. Wedi mencret. Enek sing wedi mencret. Jane yoti. Tak ya wis ceret we. Alfian. Alfian. Rumahnya mana? Tosongin. Tasangin ngriki. Anak Jawa. Wong sapa kaya ngomong to? Wong sapa? Gak tak doi. Rata deui. Anak Firman. Iki anake sapa? Anake wong. Nek wong Tunggale. Kowe wedi nek digelut iki to lemu. Heeh, karo Alfian wedi. Anake Paimin jereh. Oh alah men. Wis. Jenengan iku ngati-ngati. Iya Mas. Rasane piye Mas? Rasane pripun Mas? Iya Pak, dalam. Rasane pripun? Weh. Lewegi Pak Dalang. Lagi. Jareng kunjuk. Lah nek dadi domah niki to Dalang. Pripun? Ambune wangi. Wangi ya. Wong wedok-wedok niku. Heeh. Nek ndelok nganten bayah Ambune napa Mas? Parfume niku sing rego larangan. Oh iya piantun mriki. Jajal cek jenengan Enak pas sing akses. Akses. Kok akses pripun to? Tulisane A X E kayak akses. Jajal nek sing etan dhewe parfum napa jajal nek tanah jenengan niku kok pono ngerti parfum. Gak aku nembaki. Ya rada anu. Se nek kula wau kan ngendikan. Wong wedok-wedok niku. Heeh. Nek ndelok nganten parfume wangi-wangi. Wangi. Ya padha karo bojoku. Ngoten nggih? Bojoku nang pasar, nang pasar. ndelok nganten. Delok manten. Iya. Lengo wangi sak lodrong lu dientekno. Ambune ra wangi no. Bareng mapan turu Pak. Heeh. Iya. Ambune napa? Bojoku kok. Lah bojone jenengan bojo tenan kopet. Pasare mambune wangi lengo sak lodrong mapan turu lah bojoku jan. Ambune apa Mas? PPO tok. Iki bojo apa rumah sakit ah? Ambune kaya PPO. Namanya siapa? Rika. Dika. Hai Rika. Sini Rika. Bio. Yo. Tabahkan hatimu Rika. Karena Roma mau mencari ilmu Rika. Jadi kamu harus sabar ya Rika. Romeo karo Juliet. Rika. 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 Ngendek neh. Rika. Ngendek neh. Irunge Pak Dalang. Pripun? Kileng-kileng. Iki nandakno wong wedok sing irunge kileng-kileng. Udakara umur 14 tahun nganti 15 pancen ngoten niku Mas. Lho, ora perkara kuwi. Lho, perkara wis napa? Wedok niku nek irunge kileng-kileng kuwi tandane wong wedok sing gemati. Gemi setiti ngati-ngati. Nggih, beda maneh karo wong wedok. Wong wedok Niku sing andeng-andenge ning lambe. andeng-andeng ning lambe pripun? Kuwi pinter celatu. Lah nek andeng-andeng neng andenge irung, andeng irung-irung. Nek ngandenge irung wong wedok sing agresif. Kuwi tandane Jebul jenengan enek neh. napa? Andeng wong wedok sing diandeng-andeng ora umum. Napa? Sampai amit-amit Jabang Bayu wonten. Teng pundi kene? Neng moto. Andeng-andeng gawedi sak menten. Jenengan kalebet nggih ahli tafsir. Tafsiri andeng-andeng kaya. Mboten ahli tafsir. Lah napa? Tapet-tapete golek cicilan. Ora apa-apa ya Mas ya. Heeh ya.
baju. Yo sing Iki lho jan. sing bagus dhewe. Wah, kaya ndolok. Wah. Bagus iki. Iki sampeyan calon tentara, Pak. Niku nggih. Nggih. Heeh, ndelok modele ngoten. Jenenge mawon pun apik. Sinten? Royko. Kok kaya bumbu. Asma Kinarya Japa. Asma Kinarya Japa. Sinten? Royko. Namine sinten Pak Dalang? Alah Royko bener apa salah? Kowe engko dibacok. Lah iya aku ki, aku wis tak hati-hati kok. Iki anake seger mbok ndok Royko. Oh alah. Namanya siapa Mas? Kicuk. Weh mut. Amoh weh. Garapen le, kuwi le. Lah kuwi jenengku mbok enggo to. Aku wegi ae. Ya. Namanya siapa? Gak tahu males pengen beli truk. Pripun Mas? Piye-piye le? Mbah. Kok cara omongan karo orang-orang nyambung ya Mas ya? Piye-piye? Sapa nge? Sing liter-liter ngapa piye-piye? Kicuk. Kicuk. Oh, namanya Kicuk. Kicuk ki elek lho artine. Sampean kok saurunge tak artekno. Timbangane Kudu getun, ate-ate timbangane lho. getun. Mosok jek alian jek pancet Kicuk. Jenengmu Kicuk? Kicuk. Nah, kowe ro artine Kicuk ki apa? Bakul bakso. Iya le. Kicuk kuwi enek artine. Ki ngono cutik, cuk telek. Dadine kicuk kuwi cutik telek aja mbok engko. Ya. Dadi cutik telek apa gak? Gak. Gak ya dileh do kicuk. Namanya siapa? Kok ungil men. Jenenge Riko. Mas Kicuk. Mas dalam. Iki wonten dawuh kripik gedang gripukipun tela sithik edang waton ndang warata. Nggih. Lah niki lho pun satsut. Halah ya ben. Wong oleh kali papak kaya susu. Iki ben iku main jati. Iki ngono kangane nganten ben. Ngono ya. Lah mulane Kantris boloku kawak lho kok. sing disatsetke aku terus tak lapor jenengan. Ora iso. Engko tak jongkeng bayaranmu lho. Kaya bose ruang. Lho. Dianggep piye? Tak jongkeng bayarane no. Bayaran. Sik to Kantris sabar, ora udan. Ora. Soale kingke ngapunten Pak Dalang. Nggih. Niki useme udan kula ampun ngecakna Japa tambak-tambakan. Antarane tambak apa Mas? Tambak boyo, Tambak boyo, tambak rejo, tambak rejo, tambak sari, tambak sari, tambak urang, tambak urang. Enek tambak siji Mas. Apa? Tambak ganggeng. tambak gang. Jeneng desa, Pak. Patih. Patih tambak ganggeng. Guyon. Kula wau pun ngecakno Japa. Heeh. Mendung koetan balik ngalor. Ngetak. Mendung kok kulon balik ngidul. Ngidul. Lah ya enek sing cah cilik Pripun? Sing ndi ke bocah iki lho. Sing di Iki lho cah ireng lho. Iki lho. ireng kuwi. Iki lho. Heeh. Iki lho. Niki lho. Niki lho bocah. Rene. Rene. Bocah iki nyauri. Pripun? Lah lek gitu lah nek mendung kon dhuwur. Boleh aku bingung aku ngono. Ora ngeri le aku. Gendut iki rana-rana. Heeh. Enek wong ngatakno Japa malah nek kon dhuwur le. Aku bingung aku ngono ya. Yang ini namanya siapa? Tak duwe. Ih, Loh. iki kok kaya anak elas. Mosok dudu. Anak sapa iki? Anak sinten? Anak ibu, Nah, Anak itu ibu. pinter. Karo sikile ngene lho. Omamu ndi? Anak sinten? anak ibu, Anak ibu. Pake jenenge? Tekoki wong. Kok wong ngapunten wong pasangin iki anake sapa? Nek gene sing aku ki anake sapa tak go mulih tak penak. Openi. Tak openi no. Lho, aku ora ndek anak edok Namanya siapa? Teko bu, Tekok Bu. Anake niki namine sinten, Bu? Butin. Namine sinten iki? Anak etun. Anak Eton. Oh alah, tonton. Anak etun. Anak Eton ora ngaku lah. Kelas pira ton? Songo. Songo. Tak tekoni kelas pira ton mosok bumu kelas 9 lho. Lah salah we gak ngaku jenengmu sapa? Namanya siapa? Ulan. Angger dianu ya panut ya Mas ya. Eneng den-denane. Bocah iki to Pak Dalang. Pripun? Cilik tapi cantas. Bocah nggih. Iki coba upama dadi polwan ya pantes. Oh pantes. Dan soalnya cantas. Ayo semuanya ikuti rambu-rambu lalu lintas. Oke. Kalau jalan itu yang rapi. Soalnya polwan. Polwan. Ora cocok nek dadi
bidan. Bidan. Nek dadi bidan iso bayeke iso pedhot ndase. Ayo Bu, wis minti-minti Bu. Ayo Bu, buka siji Bu. Rokok retek Kerutuk. Ulah. Cita-cita mau jadi apa sayang? Dokter. Dokter. Alhamdulillah. Cita-cita Dokter apa, saya, Dok? Mas. Dokter apa? Dokter apa, Dok? Dokter apa? Lah kok mak Iya. Ya, kalau nggak maksa kamu mau jadi dokter apa? Dokter cinta. Dokter apa? Aku roh Pak Dalang. Pripun? Delok modeling. Heeh. Tak tekoki dokter apa gak ngaku, jelasnya dokter hewan. Dokter hewan. Jangan meremehkan profesi dokter hewan. Oh. Karena dokter hewan itu adalah dokter yang paling pintar sedunia. Ngoten nggih. Karena apa? Heeh, karena Dia tidak pernah menekoki pasiennya. Pi sapi kowe lara apa? Kenek. es buta itu. Beles. Joget ya. Joget. Oke, joget ya. Heeh. Oke, iki guyone kan wis suwe joget. Sampun bareng. gojeke kantun Oke. jogetipun. Jaluk lagu apa? Jumbo Jaluk kali lagu kan apa? gamelan. Ger, seger, kowe Ya. jaluk lagu apa ger? Kek Ngamuk. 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 Sing penting. Oke. Heeh. Memenuhi permintaan dari Ananda Yoga Seger Putra, Heeh. sebuah tembang yang akan hadir ada ngamuk. Jumbolan kan menapa gamelan Mas Kijuk? Nika sing sarangan-sarangan gitu napa? Anu niki silindro tok napa Oh, gak kena, ya wis pangapunten manut, banget. Gubuk asmara mawon jumbo ayo. Hotel Cinta. Hotel Cinta langsung buka celuk. Wait. aku kelingan. Acak-acak Ayo joget. Takul. Jos. Acak-acak ayo acak-acak. Neng jaga kabak tulisan. Hop. Op. Piye Mas? Mas Manggolo ora gelem joget jaluk diapakno. Jaluk diapake. Potong bayarannya. Ada peraturan. Peraturan. Peraturan Dewan Juri tidak bisa diganggu gugat. Yang cewek apabila tidak mau joget ada dua pilihan. Pilihan. Satu, Siji. tak ambung. Weh. Kereng. Pilihannya kok. Lo. Siji. Heeh, di. Tak ambung. Loro. Loro. Tak ambung. Milih ndi? Pilih ndi? Joget apa ora? Berarti nek gak gelem joget jalur tak ambung. Amin ya Allah gak tak joget ora apa-apa. Los tak ambung. Siji, loro, telu, papat. Oh, vitamin pitung dina pitung bengi ora iso. Ngerowo. Mau ini. Bojoku nek nyelakon ya ndamangan. So denger. Ya. Joget lek, Nduk. Wedang Nek gak gelem rampung. joget tak sayang. Sing lanang sing gak gelem joget. Iki ya enek syaratnya loro. Syaratnya ya loro. Siji, Siji. kowe nek gak gelem joget takon ngambung dumas. Aja be. Loro, nek gak gelem joget kowe takon ngambung sinden. Milih ndi? Ngambung sinden apa domas? Kowe engko nek njaluk ngambung sinden iki tak jotos. Joget lho ya. Joget. Seorang laki-laki harus kendel. Nek gak Kendel. kendel kuwi jenenge banci. Ya ngono. Yen liwat, yuk. Gubuk yo. Woyo jazz. Ya yo. Tanpa batal, tanpa klase. Buka titik jos. Ayo. Kebegae nyimpen wati. Nganti besok harap Jos. Ye. kebegae
ngene madhep kulon. Piye? Kok kaya penguin saiki. Kok joget tok. Antuk mundur. Mundur kene. Ha. Jajal kowe mlaku le. Mlaku. Ngene, ene salate. Mlaku. Ngene mlakune. Ora joget ora apa-apa. Mlakune ngono wi. Ayo. Ndang ayo. Jalan. Kitik. Kaya penguin lebu. Ayo, walu. Yo. Joget lo ya. Joget. Sutris ora gelem joget rasa. Sutris. Ayo Mas lagu selanjutnya. Heeh, lagune. Mandang peteng ngarep putih. Ayo joget. Pas kota pada jejegetan. Ayo joget yo. Lae kukus Brahma. Sing joget lurus ayo. Temurune tresna. Asik. Ngesti foto. Ae ho ho. Soke. Asik. Asik. Oyo, jas. Wadian kelangan kowe. Ayo enggal palot rama wae. Kapangarep Prabalingga. Rena wangi mong katone. Jas. Hop. Aku roh. Hop. Aku yang ngerti Anake aku. seger kenapa gak gelem joget? Aku ngerti. Jaluk pentulan. Oh, jelas. Heeh. Iki dicepot. Nah, maju. Ayo, Ayo Mas, reokane Mas. patih bujangan om. Ayo. Wah. Titik. Kenonge seru, kenonge diseroke. Yo, gandong. Kempole yo. Loro. Yo. Yo. Ye. Oh, wah. Oh, ye. Wah. Ye. Wah. Yo. Oh. Tunggal guru aja ganggu. Oh. Asem. Aku itu tuwek-tuweke wong pinter anake seger. Tinggal kalah. Aku tak nglono. Heeh. Kok wendang rono klendeng ora di dosa. Kowe ger sing marai. Sampun napa malih? Sampun kudu joget. Heeh. Lilanono pamit mulih. Oh, mesti kula yen dudu jodone. Prabu Kakung Saputri ingkang paring hormatan mekaten kula pinangka didol lampah nyuwun pangapunten sedaya kalepatan. Akhiru kalam wa taufik wal hidayah wa ridha. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngenteni donga. Lho nggih, dumateng sedaya para pirawuh Kakung Saputri kinarto donga penutup nyuwun Fatihah kaping pisan. Bismillahirrahmanirrahim. La hadrati sayyidina wa maulana rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila ruhi wal jasati manten kekalih bi barakati al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa li amin. Semoga ati cara menika kados sangareng kari kula panjenengan sami ngaturken hamdalah serangan alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika. I don't know, but I believe that some things are meant to be, and that you make a better
就像